Iki jane gini to ya iso wiri kaya pitik atene ngendhok ngono ki to. Memet iki kaya ngono ku lho. Nyapa? Pengen. Pengen. Iya. Gak nyawang keto jam piro kae? Beduk deng-deng iki lho iso pengen ki lho wong. Senenge wong pengen mama. Ngono ki lho aku gak seneng nang omahmu mesti yo. Ya piye, Mak? Julak njaluk. Aku ki kesel ya, aku kesel. Kesel kok gawean kaya ngono ya kok. Dek wingi aku njaluk ra nggo kei, saiki njaluk penak men. Pengen lho, Mama. Pengen yo cepet lawang ngono to. Ya loro ke Mama. Ya ini iki ngono ngono lho. Ini wong rono ndak ngopi-ngopi kono. Kok Dolan-dolan kono lho, nyapa to mbulet nek omah yo kowe kon nesu. Ora, aku ora nesu, aku ki mek risih. Kowe iki gampang ngono kuwi. Ya piye? Ndak ngono. Iya. Dene nduk meja lho, Jukun. Ya, Ma. Terus nang budal. Aku budal ya. Ya. Assalamualaikum, Mama. Waalaikumsalam.